penyanyi zaman dahulu ya, telung sasi kepungkur. Nah, pupure dong lumut kabeh. Soale ora payu tanggapan. Wis tuku anyar. Wis anyar to. Statuse penyanyi-penyanyi do gila iki kabeh. Lah iya dong lumut. Kayak lumut kayak iki ora kok masalah. Status penyanyi ini pupuring lumut. Apa? Lumut kayak penyanyi alih profesi golek iwak, golek anu nggo mancing. Oh iya. Berarti kayak gur kena lumut. Oh, lumut. Orang lumut. Oh, lumut. Aku yo melu-melu sandal, aku yo melu ngelumut Mas Ombo. Hah? Sandal aku yo melu ngelumut. Kok iso? Lah iya. Kayak ngotok kabeh iki. Iki bukannya sandal ngelumut. Lah apa? Emang sandal kamu sudah buduk. Oh iya. Terima kasih loh Mas. Sama-sama loh Dek. Oh iya. Yuk lanjut. Kemana? Kaya ngene. Lakonku pian ngomong kok dalam katamu. Dari pagene ditinggalke kawe kala ati. Selingan, iya. Mas Ombo ngadek. Kaya jenengan ya Mas, huh? Mandeknya sanggun. Nah iya, jadi telecek yang ini. Oh. Wira nyunda-nyanda HP sih dibayar kue. Kan jauh mikir kue tau gue. Kok mikir biye? Aku baru kok gini kena entuk amplop, nama ambil nanggun amplop. Nah, paling buat tinggali amplopnya. Tak tinggali amplopnya karo tuku kembangmu, nempil kan jorak kita ngorong ewe entuk badi. Nek nyanggun aku rasa tuku Mas Ombo, wis jikuk wae. Pit? Janji? Janji. Ya, oke, okay. Tos. Aku iya berarti. Kabeh. Iya, rapopo. Ning siji kembang krokot. Kembang krokot. Jahat aja. Lah lasan saya piye? Siji loro telu saya kembang jemani 1000 lah aku bangkrut ya. Jahat. Lasan saya piye? Jadi serontong supaya turangi. Oh, alah. Ayo lanjut, Nak. Bareng saiki tetapku kawin sisir. Apa ya? Ayo. Kaya ngene. Lelakonku pian ngomong kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke kawe kelo ati selawase.
matur sebab nuwun suka pari suka kanca-kanca.